sing duka kang kulon enengan sang epak kakiat rusang kapirangu rinangko kinemet ko Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum minnal aidin wal faidin. Mugi kasarasan kaula jenengan bagyo mulya tansah kasilaria kajiwa kunjuk saking para tamu para pundhen para mirsuh mlikinipun kunjuk hamgugati Bapak Dalah Ibu Suparno ingkang satu kebak ing kabahagiaan awit rahmating Gusti kang mugi-mugi mugi keparengan nderek mangayu bagyo prikanca campur sari ringkes kanca dewi kalares kapimpin panjenenganipun Rama Mas Nyoto saking tlatah Sragen salam Gemolong Peleman Celutak wonten ing rikala dangan pahargyan samangke kepareng maraksuan ngabiyantar wonten ngarsa sedaya para tamu awrat tinimbalan hamugati Bapak Dalah Ibu Suparno ingkang sampun kepareng natepi dharmaning asepuh angraket sekar cempaka ngunduh mantu panjenenganipun Mbak Sunarsih ingkang sampun kepareng jinatu panjenenganipun Raka Mas Supriyanto kalares atma jajalu panjenengan Bapak Dalah Ibu Suparno para tamu kanca dewi kaderaken catur widyati ing samangke pareng caos panggil kunjuk sedaya para tamu lumantar lelangan campursari lan ugi ndang bidukun wangsana wilujenging kanthi mardu martine nggali sinambi nyerangku prikadang campursari kanca dewi Hasanti mugi jaya jaya kang semaya pinanggih sinareng kadang kanca dewi nur motor sembah nur sing dupa kang mlun ngeneng kendha sang abadi kawang sagung jajan nanging sangatang iki kang reksa kaneka putra kang hancok saking yadi kapiarsa swaranipun thank you.
Thank you.